Oke lur, balik maning mang channelku. Ojo lali di subscribe yo. Oke, selamat datang sing wis gabung, sing urung gabung ya udah gabung. Penak carane. Jadi tombol apa ngeklik tombol abang iku wae. Klik wae apa-apa. Gratis toh. Oke. Balik mana iki wis suwe ora tau nggawe video lagi sibuk guys ya mbok ana sarane apa jenenge nggawe ide rene tak gawe ben iso nggawe konten sing apik tenan mengarepe yo arep nggawe konten sing bermanfaat lah minimal ya khusus-khusus mau perantauan kisah-kisah umum perantauan lah ya iya lur setuju pora nek setuju yo komen wae yo nang isor ya aku iki yo ora suwe-suwe kur memperkenalno channelku dhewe nek aku misal arep bali maneh iki sore sido pamit pamit sido latok yo ora lur. Ini sing penting gue di subscribe gue ben ngerti karo tombolan saya aja lali ya ben ngerti setiap notifikasi nih setiap mono video anyar langsung diklik gue. Oke, salam anak bangsa dur ora kerah keprapa apa lah ya channel anyar iki butuh modal lah anjay. Ya wis wae wae ya lur. Penting yo selalu di subscribe wae. Bye bye. Ojo lali lo, ojo lali. Lali otak. Ora sithik nggawe video aku. Tenanan wi, tenan. Sulati.